Ki contoh, lho, nek perlu diawali teko tarhim. Sing enak-enak, sing suaranya enak-enak. Assalatu wassalamu alaik. Ya Imam al-Mujahidin. Ono oh, enggak nyeluk wong enggak. Allahu akbar. Allahu akbar. Mentolon jongkrokno. Lah wes wes. Le ono tonggomu kena musibah, kena ujian, moro, tili ono, sambang ono, dongak no. Ojo ate nontok partai ini opo. Tanggane loro katene niliki rapat dhisik. Ayo musyawarah ditiliki tagak. Iku partaine apa? Biyen milih calon bupati sapa? Iku melu kelompoke sapa? Aja atik ngono, selak matek tanggomu. Mbok paham mbuh enggak? Iki aja kok sithik-sithik haram, sithik-sithik haram, musik haram, wayang haram. Wong wong ngono ku njal. Orang ngerti lah Indonesia ini negara budaya, nggone budaya. Penyebaran Islam di Indonesia melalui budaya salah satunya wayang. Sampai para wali belajar ndalang. Halo. Kanjeng Sunan Kalijogo, Kanjeng Sunan Kudus mbesake wayang. Ki biyen sing bentuke utuh arca persis bentuk manusia digepengke supaya ora haram. Ini pinter wali mbiyen karo cangkemmu sing. Weh ora eneng para wali kae sampe saiki ora kenal Gusti Allah, ora kenal Rasulullah. Makane kabeh ditungakno. Dadi apa ae sing penting manfaat. Mergo khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia terbaik adalah yang paling bisa memberi manfaat terhadap sesama. Berapapun masa hidupnya di dunia, yang penting manfaatnya banyak, manfaatnya luas. Saya katakan seperti itu karena umur panjang enggak jaminan. Akeh wong sing umure dawa ya cuma oleh dawa etok. Kan ora manfaate malah ngrusui nang masyarakat. Kaya tanggomu iku. Wonge gak teko tapi. Banyak kok orang yang hidupnya di dunia ini enggak lama, umurnya di dunia ini enggak panjang, tapi manfaat nak kron. Sok tekan putu kron. Umek. Anjene senengane umek. Woi. Lah ya wong logo wae ya diumekne. Apa artinya wong logo emang simbol kok. Sing penting ra isine to. Yang penting ra isine to. Ambok logone tas kresek nek isine emas, isine duit, kowe ra seneng to? Timbangane logone kaleng isine rengginang koyo ning omahmu kuwi. Logone kaleng biskuit isine rengginang. Top zikir wiridan senang didi gawanane tasbih ngelewer dipouter terus wer lambene gak mandek-mandek lek wiridan sumiyati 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 wer sulastri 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 wer sundari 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 wer sunarse sunarse wer wis pokoke ngapalno jenenge rondo sak kabupaten wer makane iki ana cerita ana kiai serondok sepuh wong desa ya jenenge ngapunten-ngapunten ge serondok sepuh ge wong desa arep ngimami salat jamaah nyang masjid tengah dalan iki ketemu cewek ditekoni tekon ndi nduk
Kula saking salon kecantikan Mbah Yai. Nyapa ning salon kecantikan? Mantun rebonding Mbah Yai. Lha kiyaine kan ora paham. Rebonding kuwi apa? Niku lho Mbah Yai ngelurusaken rambut. Niku bahasa gaule rebonding. Oh, ngelurusno kuwi rebonding. Nggih Mbah Yai, digebahan nambek kiyaine. Dadi arep ngimami jamaah ben ketara nek kiai gaul. Dene madhep jamaah e, para sederek, tulung sofe direbonding. Hoi. Apa meneh wong wedok pilih-pilih pol. Kate tuku jeruk setengah kilo e dipenyeti siji-siji. Sampai bakule ya Allah, Mbak, sama niku kate tuku tagak. Jerukku kok dipenyeti kabeh. Ya tumbas bu, kepengen roh jeruk iki apik tagak. Akhirnya terus takon, ini iki sak kilo regane piro bu? 15.000 mbak, cek larang nih. Jeruk sak opil-opil 15.000. Bakule gregeten lah ya to mbak, rupamu ayu kok opilmu sak jeruk-jeruk. Lu sampean sing gak patek pinter lho pele-pele, apa maneh Gusti Allah? Pawinter, mangkane Allah pilih-pilih sing dipilih sing api, api. Allah iku sugih, maha sugih. Lah wong sugih yo pilih-pilih, nggih. Yen ana arek nyolong jambu. Konangan sing duwe, arek wis metingkring nang ndukur pang, terus ambek sing duwe diamuk, ayo wong, tak kandhano bapakmu kon. Anjlok, Pak. Jeluk saking wedine nangis kosel-kosel. Aja kandhakno bapak, utinang bapak. Bapakne gak tau nyolong. Saiki gak mandi blas. Narek nyolong jambu semetingkring nang ndukur pang. Ya ancam, ayo kon, tak kandhakno bapakmu kon. Nang kandhakno iku wonge nang ndukur iku. Nggawa kresek kau wedi iku lak bapak. Orang tua sudah gagal. Mangkane kiai pundi mawon sak hebat-hebate, putra-putrinya pasti dipondokkan ke kiai lain. Karena sadar enggak bisa ngajar. Banyak orang yang hidupnya tidak bahagia. Bukan karena dia tidak diberi nikmat sama Allah, tapi karena dia tidak pandai bersyukur, apalagi dia terlalu sibuk memikirkan nikmatnya orang lain. Loro to, tonggo tuku lemari iri, tonggo tuku kulkas atine panas, tonggo tuku kol atine merongkol, tonggo tuku gelang melang-melang, tonggo tuku kalung bingung, tonggo tuku mangkok gondok, tonggo tuku ceret mencret, tonggo mangan roti mati ndekne. Kita enggak usah sibuk memikirkan nikmatnya orang lain, apalagi iri dengan nikmat yang didapat orang lain. Banyak orang yang seperti itu. Dia merasa seakan-akan rumput di halaman tetangga nampak lebih hijau daripada ya rungokno. Kate nanti ya. Oh, kudu ngoyo ya wis. Wes oleh berkat mule. Dengokno ya. Iki walisanan dzakirah. Tandane wong sing entuk kebagusan donya akhirat, kebahagiaan donya akhirat, lesane kathah leh zikir. Ibu bapak, wong niku janji purun zikir mboten bakal ngomong elek. Ayo sapa iso rasan-rasan karo zikir? Apa iso kowe? Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Apa nyen cawe itu ngarep omah wis lecek ing sur ndhuwur. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Mosok bendina kok sing gondoli wong lanang loro, telu, papat. Allah, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Ditapuki malaikat lambemu. Wong niku yen kathah zikire omongane mesti sae. Omongane mesti sae.